wabarakatuh. Salam budaya. Ingkang dhateng hormatan yadipun Bapak Yani liwat Ibu Sumarsi. Ingkang kidalem wonten ing Dusun Tambi Gendhok Desa Geger Kecamatan Sendang. Ingkang dhateng hormatan ugi yadipun Bapak Kepala Desa Geger yadipun Bapak Jumari Drasan para kadang perangkat ingkang dalem menika disambut para tamu. Para pinisku, para sesepuh, ugi dumateng sagung para kadang tamu kakung miwah putri ingkang satunggal bagya mulya. Nuwuhaken raos bubung manah panci kanggan wekdal dalu menika kita keluarga ageng CMB Campursari Mustika Budaya pangarsanipun panjenenganipun Bapak Munoto. Saged sowan wonten dalemipun keluarga ageng Bapak Yani liwat Ibu Sumarsi. Kinen paring panglipur anggenipun hameng kugati inggih menika tasakuran kitanipun ingkang putra ingkang sesilih Nelson Arga Saputra ingkang salajengipun tedhak sitenipun ingkang putri ingkang asesilih Nelisa Gentiana Aurelina. Mugi-mugi pangajaping setiawi dumugi pamujian kita sedaya ingkang sampun kepareng rawuh sagung para kadang tamu. Mugi-mugi menapa ingkang sambut dados yanipun ingkang hamengku kati lumaksana kanthi kasebatan lulus Prakarjo Nirboyo ing sami kala. Tumata anggenipun ngentas pitulus ingkang putra sakloron inggih menika anggenipun nitanaken dalasan anggenipun tedhak sinten. Tumata putra kekalih sageta Amiguna tumrapipun ingkang rama ingkang ibu Amiguna tumrapipun agami Amiguna tumrapipun bedrayanaken inggih menika bangsa kaliyan negari kita. Sagung para kadang tamu dipun sekecaken anggenipun pinarak monggo swasana wonten ing dalu mangke wiwit ngantos dumugi paripurna sageta kadamel kanthi swasana ingkang tebak ing pasdherekan tuyuh rukun persatuan kesatuan harus selalu kita jaga yen to cerah agawe bubrah rukun tetap agawe santoso. Sekali lagi Bapak Ibu semua para pemirsa di mana saja berada monggo panci dalu menika panjenengan sedaya dipun mari pasugatan lelipur inggih menika CMB. Sekali lagi selamat menyaksikan CMB Campur Sari Mustika Budaya. Oh,
terima.